Kartomarma. Kula dadi cucuking prajurit pangareping prajurit. Oh dadi prajurit ki ana cucuke ana pandegane wonten. Oh. Lah banjur kula pun mlebu miwiti makarya. Iya. Bedoli wit sing kuat tak jundung tak bedol. Ngerungkataken wersa sing kira-kira bisa tak bedol, tak putung, tak rempak-rempakake. Ayo syukur yen pancen kaya mengkono. Tegese kowe ngaku dadi cucuking prajurit kena kanggo patuwadan, kena kanggo kanca benggala. Lho kuwi tegese nek cara satriyane kuwi ing ngarsa asung tulodo. Ha nggih. Kula bisa menehi percontohan kalih napa andhan kula ing madya mangun karsa tegese bisa nuwake greget lan karep larak ngoten. Kula nggih pinter nuwake greget kalian karep. Nek pas wetenge ngelih njuk Pak Klitik ngaliku. Gregetake ngoten. Oh, kowe malah ming panganane tok neng mburi tut wuri andayane tegese ngimbi daya karo kabeh andhan larak ngaden paman lak sak bacut wah eloke man kula badhe nerusake laku leh kula makarya ngrungkatake wit beduli wit-witan tenguri kok jedul wonten wujute peksi manuk nek ming manuk iki ora apa-apa manuk empret apa manuk deruk apa manuk kutut jeje man niku kaya dene wujute Garuda gedene mboten memper tak takoni ora duwe jeneng ming gampange dheweke sing dadi tetungguling peksi wonten jroning alas kono. Lah, mboten trima wit-witan tak rusak jare ngakune niku papan pengiyupane papan kanggo uripe kanca kancane kewan satus bawa. Lah banjur kula beguguk ngutawaken nekat Pancakara. Menang apa kalah? Wah, ora nduga nek wujute peksi jebul ampuh tenanan. Ngisi-sini jeneng Kartomarma wing karo manuk kok nguci reng yudit mangkeplok iman.